Itu sholat itu harus dalam keadaan nopo jenis khusyuk, harus bersih. Itu tidak hanya zahirnya, juga harus bersih batinnya. Lek cara Imam Ghazali bahkan wong niku lek sholat kok gak khusyuk itu ya ora sah. Nah, ini bagian saking karena ini bentuk ibadah yang khusus, yang itu melibatkan tidak hanya tubuh tapi nggih hati. Dan ini khusyuk itu merupakan sababun li khusuli anwaril qalbi. Sababun li khusuli anwaril qalbi. Sebab bagi orang itu hatinya mendapatkan cahaya. Wa tilkal anwar mafatihun ulumil mukasyafah. Dan cahaya itu merupakan pembuka saking napa mukasyafahnya seseorang kepada Gusti Allah. Fal auliya illa al mukasyafuna bimalakutis samawati wal ardi wa asrarul rububiyah innama yukashifuna fis shalah. Para wali-wali Gusti Allah itu mereka bisa mukasyafah, bisa nopo mukasyafah, mengerti tentang malakutis sama, malakutil ardi, terus rahasia-rahasia ketuhanan. Itu pasti mereka semua mendapatkannya di dalam sholatnya. Tadi wali-wali ini Gusti Allah niku isok mendapatkan karomah ngoten niku oleh cara awake dhewe. Niku pasti mendapatkan dari sholatnya, bukan yang lain. Nah, dan tidak jenengan pengen dadi wali ini Gusti Allah niku bisa jadi melalui sholat. Jadi sholat itu diusahakno khusyuk. Ngoten. Sebab nopo Allah ngendikaken wasjud waqtarib, sujud dan nopo jenis mendekatlah. Makanya la siyaman fi sujud, apalagi dalam sujud. Makanya sholat itu yang paling inti pada sujudnya. Ittaqarrabal abdu min rabbi azza wa jalla bisujud. Karena dekatnya hamba dengan Allah itu paling dekat-dekatnya adalah ketika sujud. Jadi sujud itu masa terdekatnya Allah, manusia kepada Allah. Soalnya kan ngeten. Kenapa kok tinggal sujud? Karena tiang niku lek sujud itu meletakkan bagian termahalnya, bagian yang paling terhormatnya ke tempat yang paling tidak mulia. Nggih. Wong sirah niku lah paling mulia-mulianya anggota toh. Jangan lek ono arek sampai jundu ngoten kira-kira muring-muring mboten. Cekel ndase pek ngoten nggih. Muring-muring nggih. Wong dicekel ndas iku muring-muring. Kenapa? Karena kepala itu tempat yang posisi yang paling mulia. Niku tempat yang paling mulia niku jenengan taruh di tempat yang paling rendah. Napa? Lantai tempatnya kaki. Lah wong jenengan iku diothik mbek tangan lho gak gelem. Saiki kok didelok panggenane sikil. Bahkan lek tinggene ting pas jamaah ngoten niku nggih. Jenengan nok soft nomor 2. Ndase niku lek misalkan sing ngarep rodok kemunduran iso kesepak barang. Nah, tapi muring-muring mboten. Ha nggih, cara pas gak sembayang di napa ditemplekno sikil nang ngene bathuk ngoten ya napa? Muring-muring. Tapi ketika sholat boten, kita menunjukkan kehambaan kita paling rendah pada saat sujud niku. Nah, dipun ngendikaken warada annahu arsyul muwahhidin. Jadi sholat itu merupakan istananya orang-orang yang mengesahkan Allah. Istananya orang-orang yang benar-benar mengesahkan Allah. Li annahu yajtami'u fiha anwa'ul ibadah. Karena dalam sholat itu terkumpul berbagai macam bentuk ibadah. Di ibadah-ibadah itu dikumpulkan dalam sholat. Kama annal arsya yajtami'u fi anwa'ut ta'am. Karena istana niku pasti berkumpul berbagai macam makanan. Jadi panganan sing paling macam-macam iku lek di istana mesti komplit. Nah, mboten kaya ana omahe dhewe. Omahe dhewe niku anggere ana sop karo tempe ya wis nyel ngoten tok nggih. Kadang buah ya ora ono ngoten nggih. Nah, lek istana semua macam makanan pasti ada. Lah salat itu dianggap seperti istana. Kenapa? Karena terkumpul berbagai macam ibadah.
Sehingga ketika seorang hamba niku salat, itu Allah langsung ngendika ngeten. Ya ono hamba, ono wong kok salat, Allah langsung ngendika ngeten. Abdi ma'adhfika ataitani bi alwanil ibadah. Wahai hambaku, dengan posisimu yang lemah, dengan kondisimu yang lemah, ternyata kamu berusaha mendatangi aku berarti kita itu sowan nang Gusti Allah. Itu dengan berbagai macam ibadah, yo ngadeg, yo rukuk, yo sujud, yo maca tahmid, maca tahlil, maca takbir, maca salam. Fa ana ma'a jalalati wa 'azamati la yajmalu minni an amna'aka jannatun fiha anwa'un na'im. Dan saya dengan keagunganku itu tidak akan mencegahmu dari surga yang di situ terkumpul berbagai macam kenikmatan. Karena berarti Allah itu janjine ngoten nggih. Mas yo teng ajeng kula sampaiaken, bukan salat yang memasukkan kita ke surga, tapi Allah niku demen lek ana wong salat. Nah, demene Allah niki ndadekno Allah niku rahmat tenggene wong. Dadi gak salatnya, tapi demene Gusti Allah tenggene wong sing salat niku ndadekno Allah pengen mlebokne wong nang kene swarga. Dadi mboten swarga niku dibayar karo salat mboten. Tapi mergo kita manut nglakoni perintah Gusti Allah, maka Allah menjadi rahmat, muncul rasa sayangnya kepada seseorang. Nah, jadi ben boten gak ada pikiran kita niku aku lek salat berarti engko opahe swarga, boten. Tapi mergo kita niku salat berarti kita niku manut nang perintah Gusti Allah. Lamun wonten tiyang niku kok manut, maka Allah niku dadi sayang. Lek sayang engko bakal dilebokne teng kene swarga, ngoten nggih. Nah, pun niku salah satu di antara kenapa kita niku sholat kok kudu dalam bentuk terengginas, kudu semangat. Nah, di antaranya lagi wa firahul qalbi min syawagil. Kita harus mengosongkan hati dari berbagai macam kesibukan-kesibukan. Jadi sholat niku kudu dilegakno nemen. Jenengan lek misalkan ninggal kompor nggih ben napa jenenge salate khusyuk aja nguripno kompor. Tapi kompor ya kudu ditinggal, gak usah salat nggawa kompor nggih. Salat nggawa kompor niku kelingan kompore niku jenenge salat nggawa kompor. Nggih. Salat nggawa kumbahan, salat nggawa pemean niku berarti napa? Salat kelingan. Kudu dilonggarno segala macam kesibukan sehingga kita niku salat dalam keadaan longgar. Mangkane salat yang paling utama, salat sunnah niku nggih salat bengi. Salat dalu niku lho nggih. Kenapa? Karena salat malam itu pasti orang dalam keadaan longgar. Nggih. Lek zuhur kadang-kadang sik kepikiran iki kira-kira kok wis peteng, kira-kira meh udan boga nggih. Salat zuhur nggih. Pemane asar ket mau gak sida udan, begitu mlebu asar. Waduh iki ketoke tambah nemen iki. Maghrib nggih ngoten, isya nggih ngoten. Subuh nggih ngono. Jadi subuh sing ibu-ibu wis bingung ki kok kira-kira mateng apa ora lek aku imame kok suwe men iki. Kira-kira lek ngliwet mari sembayang ya mateng apa ora bapak islah nang sawah iki. Lah niki malah nggawa sembarang kali. Nah, makanya kalau salat malam niku wong mesti dalam keadaan paling longgar. Lah makane kebanyakan para wali, para ulama niku yang paling diandalkan salat niku salat bengi. Nah, teng niku gak ono riyake, gak ono pamere, gak ono napa kesibukan-kesibukan dan itu paling krasa abot. Nah, abot pundi salat maghrib kali salat bengi ngoten. Ayo. Jangan biasa tangi jam 3 ngoten niku ting jeding nguyuh tok napa sak salate. Nggih, nguyuh tok terus balik mancal kemul meneh nggih. Wis jam 3 iku lho, wis jam 3. Utawa wis jam ngalah kok jam 3 Pak.
Wong subuh kurang seprapat jam wis tega balik. Wis gak botah ngempet akhirnya terus ndak alas seprapat jam mancal meneh. Mancal meneh. Lah niki makane wabot salat bengi niku. Mangkane niki dadi napa jenenge andalane para ulama niku nggih salat dalu. Pun wa firahul qalbi atine disepekno saking kesibukan-kesibukan. Terus kemudian khusyuun wa sunna fiha khusyuun bi qalbi atine niku anteng. Napa bi alla yahdura fihi ghairu ma huwa fihi wa in ta'allaqa bil akhirah. Tidak hatinya niku benar-benar hudur, benar-benar hadir di dalam sholatnya. Lah makanya tidak hanya hatinya tapi juga seluruh anggota tubuhnya. Makanya sering kita niku mergo saking akeh kesibukan, saking akeh pikiran, sampai sholat niku biasanya lali, ngoten nggih. Mboten lali artine mboten, bahkan sering lali hitungane. Kadang-kadang lali wayahe rakaat mari tahiyat awal macane Fatihah. Kadang-kadang lali wae ngadeg malah maca Fatihah. Nggih, soalnya meh padha kan mari sujud terus ngadeg tiba at-tahiyyatul mubarakat nggih. Nate ngoten nggih. Kadang-kadang lali. Sing sering lali niku jumlah rakaat. Nggih. Iki mau 3 apa 4. Nggih, sering nggih. Pemane salat ijen. Salat ijen ngoten niku. Salat ijen. Utawa imam ngimami bojone dhewe. Niku sering lali nggih. Sering lali. Lah, lek lali niku wonten jenenge sujud sahwi. Ya, sujud sahwi niku sing diwaca napa, Pak? Sujud sahwi niku sujud yang dilakukan karena meninggalkan sunnah ab'ad atau karena seseorang itu napa jenenge memindahkan rukun ke bukan tempatnya atau dia ragu-ragu dalam sholatnya. Niku sujud nglakoni sujud sahwi, nggih, sujud sahwi. Wacane nggih ngaten, wacane ya napa? Subhana man la yanamu wala yashu. Subhana man la yanamu wala yashu. Apal nggih? Lek misalkan mboten apal, nggih subhana rabbiyal a'la nggih mboten napa-napa. Nggih, angsal nggih. Sujud sahwi niku angsal subhana rabbiyal a'la mawon, lek apale niku nggih mboten napa-napa. Pun. Lah sunnah napa ingkang dipun tinggalaken niki wau terus kemudian diganti dengan sujud sahwi itu adalah sunnah-sunnah ab'ad. Nah, sunnah ab'ad niku sunnah kados napa? Kados napa? Tahiyat awal. Duduk tahiyat awal, maca sholawat ketika tahiyat awal, utawa ketika napa? Maca tahiyatnya, at-tahiyatnya atau baca sholawatnya, utawa mboten maca sholawat kepada Kanjeng Nabi ketika tahiyat akhir, nggih. Kepada keluarga nggih setelah tahiyat akhir, utawa mboten kunut ketika sholat subuh. Lah niki dia disunahkan untuk melakukan sujud sahwi pun. Nah, jadi untuk sunnah-sunnah sing sanes sunnah ab'ad, jadi sunnah hay'ah niku tidak disunahkan untuk sujud sahwi. Misalkan niki napa takbir salat riyaya niku hukumnya napa, Pak? Lek salat riyaya gathik takbir ping 7 karo ping 5 sah napa mboten salate? Napa? Sah napa mboten? Nggih. Wonten soale kula niku bolak-balik dilapori wong. Nggih, lha wong salat setahun pisan lek keliru lak pantes nggih. Nah, nggih. Jadi wonten ngeten. Pak,
niki niku jamaah niku ketika imame lali gak takbir ping 7 karo ping 5 utawa takbir tapi sing pertama tok sing wis kedua wis lali. Nah nggih, wis lali. Niku mangke terus jamaahane bilang ngeten. Ustaz niki nyuwun dipun baleni. Soale wau lali mboten takbir. Ngono ya dituruti dibaleni. Nah, berarti padha ra ngertine. Nah, padha ra ngertine. Nggih. Dadi takbir ping 7 kali ping 5 niku hukume sunnah hai'ah. Padha karo maca kabira. Salat iku maca kabira, mboten maca kabira lak mboten napa-napa to. Langsung maca Fatihah, gadhik maca kabira. Niku padha salat riyaya mboten gadhik takbir ping 7 kali ping 5. Niku tetep hukumnya sah. Nggih. Mboten usah dibaleni, gak oleh baleni salat Id niku pisan ae, salat itu dibaleni. Nah, nggih. Lah niki sing baleni ya keliru, sing ngomong ya keliru. Nah, niki makane salat Id niku salate dhewe niki sunah. Masih gak salat ya ora apa-apa wae, encen rame gak usah salat, ngoten mawon nggih. Nah niki wong salat Id niku hukume nggih sunnah. Takbir ping 7 kali ping 5 hukume sunnahnya sunnah hai'ah. Lek sunnah hai'ah niku cara ditinggalno niku tidak bermasalah, tidak membatalkan salat, juga tidak disunnahkan sujud sahwi. Ngoten nggih. Niku takbir ping 7 kali ping 5. Nah. Terus lek mboten ate khutbah ya napa? Salat Id kadhi khutbah. Sah napa mboten? Lek Jumat. Lek Jumat mboten sah. Jumat itu kudu ana khutbahnya. Jadi khutbah Jumat niku hukume wajib. Kalau Idul Fitri, Idul Adha niku khutbahnya sunnah. Nah, niki sunnah. Masih jenengan aku males salat nang masjid, salat di omah, salat Id angsal mboten? Angsal. Lah mangane dhisik kok rame. Salat Id kok ndek musala, nggih mboten napa-napa ndek omah ya oleh. Nah, salat Id niku angsal ndek omah. Misalkan jenengan duwe bojo wayu, aja metu nduk. Aja metu ndek kono iki arek lanang-lanang ku ya Allah matane niku. Wis ndek omahe oleh salat Id ndek omah. Bahkan afdol wong wedok sing napa sing wayu ngoten niku wis ora usah metu nggih. Lontur. Lontur nggih. Lah niku dadi ingkang dipun ganti dengan sujud sahwi niku adalah sunnah abad. Kaya ninggalno tahiyat awal. Pak lek misalkan ngeten salat zuhur sampai salam lali gak tahiyat awal. Wis salam sujud sahwi mboten? Wis salam iki. Lek pun salam ya napa? Lek pun salam nggih pun wis beres wis pari. Los. Nah, lek wis salam lagi eling lho aku mau gak tahiyat awal. Wis mari salam tapi wis ngerokok-rokok lagi eling ngoten nggih. Nggih tetep mboten sunah wis bar ya bar. Wis mantun salate nggih pun beres. Mun mboten wonten tanggungan malih wis gak disunahno. Nggih niku nggih. Pun niku berkaitan kalih sujud sahwi. Monggo lek ajeng wonten napa pertanyaan berkaitan kalih niki kalih salat napa mawon napa lintune monggo. Wonten mboten? Nggih. Caranya salat khusyuk niku bagaimana? Wah niku kula dhewe gak iso. Paling mboten ngeten. Nggih. Salat khusyuk niku ada beberapa tipsnya. Lek Imam salah satu ulama nggih kula supe. Niku ngendikaken ngeten. Nalikane salat itu bayangno bahwa salatmu itu salat terakhir. Salat terakhir itu berarti wis arepe ilingono bahwa salatmu itu salat terakhir. Dan setelah salat itu malaikat wis ngenteni aku. Nah nggih. Niku cara diantara tipsnya.
Dipun ngendikaken malih nalikane salat iku ilingo awakmu koyok ngadeg nok ngene siratal mustaqim. Nok tengenmu ana swarga, nok kiwamu ana neraka. Dadi lek awakmu kok sampai obah sing gak anu iso kecemplung nok ngene nerakane, nok dhuwure siratal mustaqim. Terus ilingo nok mburimu ki ana malaikat Israil sing ngenteni. Di ketika sholat bayangno ngoten niku. Iki sholatku terakhir. Bisa jadi nanti aku sak bari sholat iki wis gak sholat meneh. Nah niki. Karena hanya di dunia tok wong niku iso sholat. Begitu wis masuk alam kubur wis gak ono sholat meneh. Lah makanya dinikmati betul sholat iki. Niki para ulama niku angger saking senenge tengene sholat niku. Ya Allah kula senenge urip nang donya mergo ono sholat. Engko lek kula wis mati wis gak ono sholat meneh. Nah, niku dinikmati. Terus diantarane malih lek teng mriki dipun ngetikaken dieling-eling artine. Nah, karo tadabbur makna. Kaya Bismillahirrahmanirrahim dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Dieling-eling, ya Allah jenengan iku tek kasihnya kepada orang muslim. Aku iki dosane akeh. Kok sik jenengan paringi nikmat iso salat, iso mangan, padahal kula niku lek nglakoni dosa wis gak karu-karuan. Kok sik jenengan niki rahmatnya Gusti Allah dieling-eling. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah yang mengatur seluruh alam. Jadi jantungnya awake dhewe niki sedang dikendalikan gerakannya oleh Gusti Allah. Jenengan nak mboten nate ngobahno jantung to? Mboten ten? Jantungnya obah mboten kira-kira? Obah lah sinten sing ngobahno? Allah. Ngeling-eling betul ya Allah. Ngene iki lek mara jenengan aras-arasen ngobahno jantung kira. Lah niki Ar-Rahmanir-Rahim, Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, Maliki Yaumiddin atau Maliki Yaumiddin niku yang menjadi raja nanti di hari kiamat itu gak ono liyane kecuali Gusti Allah. Saiki sik akeh raja-raja. Prajurit wedi mbek komandan. Nggih, komandan wedi mbek komandane mbek jenderale. Mari ngono kok jenderal wedi karo presidene. Nek sakniki sing diwedeni sik macam-macam ben wis mboten wonten malih niku. Bahkan teng donya niki dadi jenderal, ben ana akhirat nggih. Wis gak ada apa-apanya. Nah niki Maliki Yaumiddin dan seterusnya dieling-eling ditadabbur artine. Nanti salat itu menikmati betul, dinikmati artine. Makanya perlu roh artine nggih. Minimal sing gawe salat niku tok niku lho. Nggih. Jenengan semerep artine kabeh mboten? Roh mek Allahu Akbar roh. Napa? Allah Maha Besar. Nggih dipelajari jenengan coba dibuka-buka. Golek artine Fatihah, doa ketika napa? Ruku, ketika sujud karo ngangen-angen maknane. Nah niki kan iso menikmati salat. Nah, tapi lek maknane ora roh nggih. Wong kadang macane sik gurung bener ngoten nggih. Lah niki makane wajib salat itu belajar dengan betul. Termasuk belajar dengan betul niku minimal sing digawe salat. Fatihahnya harus bener, takbirnya harus bener, salamnya harus bener, tahiyatnya harus bener. Lah niki makane wajib belajar. Nah, wajib belajar. Nggih mboten SD tok, wajib belajar niku. Nggih, wajib belajar lah SD tok. SD SMP. Tapi salat itu wajib belajar. Nah, paling mboten wajib belajar bacaan-bacaan salat mawon minimalnya. Nah, cara masih gak sampai iso maca Quran bener, paling gak maca Fatihahnya bener. Ndak sampai keliru tasdidnya, ndak sampai keliru. Hurufnya tidak sampai keliru. Fatihahnya, salamnya, assalamualaikum niku bener-bener A-nya terbaca. Kadang-kadang mboten assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum ane ilang. Nah, niki jenenge mboten bener salatnya. Takbirnya kudu bener Allahu Akbar. Nggih kudu bener. Allahu Akbar. Hilang kabeh ngoten iki. Iki kudu bener. Niki pentingnya masalah salat. Ngoten nggih kira-kira ngoten kira-kira nggih. Wonten malih mboten setunggal malih. Mboten? Ya alhamdulillah ngoten nggih.
Niku beberapa ingkang saged kawula aturaken, mugi-mugi dados ilmu ingkang bermanfaat lan monggo kita terus-menerus belajar. Karena salah satu napa cara agar hati kita niku bersih adalah dengan menuntut ilmu. Dadi wong ngaji niku bersihno ati. Wong ngaji niku bersihno ati. Lah napa jenenge kalau napa salat itu memberikan cahaya kepada hati. Lah hati niku mboten saged menerima cahaya kalau belum bersih. Koyok kocong ngeten niku lek resik, nggih, resik, maka cahaya bisa masuk. Jadi misalkan salatnya niku, lek salat niku kan memberikan cahaya. Tapi lek atine durung bersih, cahayane gak iso mlebu. Lah ngaji niki bagian saking membersihkan hati. Yen lek atine bersih niku salate iso muncul cahaya. Nah, makanya lek ngajengan ngendikaken salat itu menerangi hati. Hati itu bisa mendapatkan terang kalau hatinya niku bersih. Hati bersih itu bisa dicapai dengan ngaji. Menuntut ilmu itu membersihkan hati. Lek kados kula matur winganane bahwa tanah suci itu belum tentu menyucikan hati, hanya tanahnya yang suci. Karena teng riko ya ana wong ana Abu Jahal, Abu Lahab ya ana ngene Mekah ya ana Madinah, tapi tidak suci hatinya. Lah makanya yang termasuk menyucikan hati adalah dengan ngaji. Maka sebanyak mungkin kita niku ngaji dan jangan lupa mengajak keluarganya. Nah, nggih. Mungkin jenengan tok anak-anake ora. Anak ini ku jenengan jak mangane wonten kula tak criyos sekedhik. Wonten wong tuwek niku kereng. Jenengan niku seneng mboten ana wong tuwek niku kereng. Bapak niku kereng. Anake sampai gak salat diantemi tenan. Wek ngene ngaji mesti dijak ayo budal melok ngaji. Tahlil ngoten mesti anake dijak. Terus menerus jarene wong-wong bapak iki jen bangsat iki. Anake disiksa kaya ngono. Gak oleh seneng-seneng blas. Dadi saya ngaji dijak ngaji. Ojo sampai gak ngaji kon. Sampai gak salat kon. Iki kereng dadi jare wong-wong iki paling lek bapak iki mati anake niki buraan seneng-seneng. Ternyata bener bapak ini ku umure pendek. Ndak lama terus kemudian bapak ini ku mati. Hanya umurnya ndak sampai hanya sekitar 40-an berapa wis mati. Begitu mati niku, wong-wong niku rono iku malah guyang-guyu. Nang ngene anake seneng yo, bapakmu wis mati yo. Gak ono sing muring-muring. Seneng yo. Beberapa waktu kemudian anak ini ku nangis. Nangis, ya Allah, dulu ketika bapak saya itu masih hidup, kula niku sering ngimpi ketemu Kanjeng Nabi. Begitu bapak niku pun saya pun mboten nate lagi ketemu Kanjeng Nabi. Subhanallah. Saking napa? Saking orang tua yang peduli betul kepada ibadahnya anaknya, niku dihargai betul oleh Kanjeng Nabi. Dihargai betul kali Gusti Allah. Nggih, ku anfusakum wa ahlikum nar. Lah mangane orang tua niku perlu penting sekali mendidik anak-anaknya untuk bisa beribadah dengan benar. Ya oleh salat dijak, ngaji dijak, tahlilan dijak ben iso tahlil. Engko mosok wayahe mati gak iso ngimami tahlil sing nahlili tanggane tok. Otomatis gak iso ndongakno terus-menerus wis. Wong kadang-kadang kula nanti semerep tenan kula pas wayahe ana wong ngubur, anake niku ya nyemplung. Andanono mboten saged. Gak iso adan lho gak iso sampean. Subhanallah. Nah niki makane jenengan niku perlu nggih ngeten niki. Tak delok wong tuwek tok. Ya ana areke cilik arang kading ngoten nggih. Jadi perlu lek napa jenenge ngaos ngoten niku dijak anake. Wis kuwi golek nggih dikai napa jenenge dikai sayembara nggih mboten kowe golek gelem ngaji tak kei dhuwit 100.000. Ngoten niku ya arek malih gelem ngaji niku nggih mboten sae niku teman. Nggih.
tak kei dhuwit 10.000. Ae kowe gak gelem ngaji, meneh gak tak sangoni sekolah. Budal ngaji mboten napa-napa. Diiming-iming ngoten niku sae. Nggih nek akhire arek iso menikmati, iso nggih akhire iso anak itu punya banyak pengetahuan tentang keagamaan. Nek arek di sekolah notok, gak roh agama, gak roh ngaji, gak roh napa jenenge bagaimana bakti kepada orang tuanya, bagaimana napa jenenge mendoakan orang tuanya, wis nggih jenengan tiwas getun. Jenengan ngaji sak tuwuk-tuwuke kok getun. Alah dibake sing pinter aku, anakku ora entos nggih jenengan wis mati getun. Makane diusahakno lek kita niku nggih kita padha-padha wong tuwa niki aja sampai lali dalam mengajak anak-anak untuk ibadah. Lek perlu di omah niku duwe kayu. Tulisi untuk yang tidak sholat. Nah, arek ayo gak sembahyang napa iki? Angkat ya. Sesekali dibuktekno tenan. Alah bapak paling gak wani nutuk. Nggih. Makanya ngene fikih Imam Syafi'i niku wong tua mateni anak gara-gara gak sholat niku gak dosa. Niku gak dosa. Tidak kena jinayat, tidak kena hukuman. Gara-gara orang tua mateni anake gak sholat, saking pentingnya sholat. Iki sik ono kokan. Kita kadang-kadang anake dhewe gak sembayang dinjarno. Wis tak elingno kok, mboten kena dielingno tok. Nggih, lek perlu di boikot, gak sangoni seminggu. Nah, kadek gak sholat gak sangu. Lah ngoten niku nggih perlu. Nah niki saling iling-ilingan supaya kita niku tidak pernah napa melalaikan perkara yang penting niku masalah salat. Pekaten monggo kita akhiri kanthi waosan suratul Fatihah. Mugi-mugi sedanten hajat kita sedaya dipun qabul kalih Allah Subhanahu wa taala. Kita dipun paringi keberkahan segala yang Allah berikan kepada kita, dan mugi-mugi sawanci-wanci kapundhut kita dalam keadaan mampu mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa qad qala ta'ala 'allamal insana ma lam ya'lam. Wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, 'allimu fa'amilu wa 'allimu an-nas umura dinihim wa adu al-amanata fakanu warasatul anbiya. Amma ba'du, para jamaah sedaya ingkang sanget kawula mulyakaken, alhamdulillah dalu punika kita sedaya dipun paringi pitulung kalih Allah saged rawuh wonten mriki majelis kanthi kawontenan sehat, kanthi kawontenan sempurna, kanthi kawontenan napa tempat utawa
lokasi ingkang subhanallah dipun paringi aman, dipun paringi tentrem. Kita dongaaken muga-muga dulur kita ingkang wonten pundi Cianjur nggih wonten kenging gempa nggih, mugi-mugi dipun paringi kesabaran nrimo saking takdire Gusti Allah, dipun paringi hikmah napa saking bencana niku lan dipun sempurnaaken kembali tempatnya, dipun paringi napa ganti ingkang langkung sae, lan mugi-mugi sedanten ingkang keng musibah dipun ganjar kali Allah dengan pahala ingkang berlipat ganda. Allahumma amin. Para sederek sedaya ingkang sangat kawula mulyakaken, salah satu kewajiban kita sebagai hamba Allah niku adalah beribadah. Jadi Allah ngendikaken kan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jadi kewajiban menungso niku tidak lain dan tidak bukan adalah untuk beribadah. Sing dikongkon niku mboten dikongkon sugih, mboten dikongkon pinter, mboten dikongkon napa jenenge nang sawah, gak usah dikongkon nang kali niku nggih, gak usah dikongkon nang lodenan nggih. Sing dikongkon niku napa? Ibadah. Dadi wong niku mboten usah dikongkon, angger luwe mesti nyambut gawe. Angger wong niku butuh dhuwit mesti nyambut gawe, makane mboten usah dikongkon. Beda dengan ibadah sing misalkan terutama ibadah-ibadah mahdhah kaya salat niku umpamane kok mboten dikongkon, wong ngeten iki dikongkon mau akeh sing gak nyang nggih. Apa maneh salat niku mboten dikongkon, mboten diwajibno misalkan nggih. Misalkan ternyata waktu Kanjeng Nabi niku Mi'raj dikongkon balik eneh wis karek 5 niku kok dituruti. Terus akhirnya gak iso tak kongkon, ngoten nggih. Gak iso tak kongkon salat. Nah, misalkan kan Kanjeng Nabi ketika Mi'raj kan bolak-balik asale 50 dadi karek 5. Terus kemudian misalkan dikongkon Nabi Musa munggah meneh kok dituruti. Terus ngoten-ngoten karo pangeran jarine wis lek ngono gak sida tak kongkon salat ngoten. Lah Kanjeng Nabi kadung munggah kok ora sida oleh perintah ngoten nggih. Lah niki makane salat niku diperintahkan niku mawon kathah sing mboten nglampahi, napa malih kathik mboten dipun perintahkan. Nah, jadi kadang-kadang kita niku mikir ngeten bahwa orang itu dengan salatnya belum tentu wong niku dipun lebetaken tenggene swarga. Jadi lek Allah kan ketikane ngeten, udkhulul jannata birahmati, mlebu swarga mergo rahmatku bukan karena ibadahmu. Jadi masuknya kita ke surga itu bukan karena ibadah kita, tapi karena rahmat dari Allah. Mergo sayangi Allah akhirnya kita dilebokne tenggene swarga. Nah niki. Nah kemudian wonten sing ngomong lah kemudian masuk surga itu gara-gara rahmatnya Allah. Lah terus mari ngono lek encen aku iki dirahmati Gusti Allah, terus kemudian aku gak sembahyang lah ya apa gak iso mlebu swarga. Nah harus ngomong ngoten niku. Atau bisa jadi aku iki sembahyang mergo gak oleh rahmati Gusti Allah, terus aku lak marih mlebu neraka. Terus apa gunane sembahyang? Nah, sakniki terus mari lha apa lek ngono salat bareng. Nah. Lah niki bahwa napa jenenge salat niku sebenarnya tidak kebutuhane Allah. Kita harus ingat bahwa salat itu bukan kebutuhane Gusti Allah. Tapi salat itu kebutuhan kita
sendiri. Sebagai seorang hamba, pantese sebagai seorang hamba niku nggih ibadah, karena kita diciptakan oleh Allah. Allah sebagai Tuhan, kita sebagai hamba. Pantese sebagai hamba itu yang nglakoni perintahe yang menciptakan, yaitu Allah. Nah, makanya kita sholat itu sebenarnya sudah merupakan satu kewajiban kita, yang kewajiban itu merupakan kebutuhan kita sendiri. Lek kula wong salawangsul matur niku ngeten, bahwa tiyang niku ketika napa nglampahi salat niku lek digambarno bahwa salat itu sebenarnya bukan napa semata-mata kebutuhan kita ketika kita masih hidup. Nggih. Jampane ngeten, lek wonten sing gambaraken ngeten. Dadi wong urip niku ora butuh nanggeni salat sing kasat mata. Nggih. Sing ketok niku ora butuh salat, mergo akeh wong salat iku sing jarine salat iku menyehatkan, ternyata dia nggih ya lara barang. Nggih. Ana wong salat jarine salat menyehatkan tapi kok lara. Jare wong lek wudhu niku menghindarkan dari virus. Tapi berapa banyak kemarin waktu corona itu orang yang wudhu setiap hari ternyata juga kena virus. Nggih. Sehingga tidak bisa disimpulkan bahwa pasti orang itu kalau sholat mesti sehat, dan tidak bisa disimpulkan wong niku lek wudhu pasti terhindar dari virus. Nah, jadi tidak bisa diambil kesimpulan karena napa kasus-kasus yang keluar dari aturan-aturan niku kathah. Lah sehingga napa salat niku sebenarnya kebutuhan kita masing-masing, tapi yang tidak ada hubungannya langsung, tidak ada hubungan yang besar dengan kehidupan kita di dunia. Lah kapan kehidupan yang terpenting itu adalah bahwa salat kita itu manfaat terbesarnya adalah kita hidup di alam akhirat. Alam akhirat itu mulai kapan? Mulai mati. Di wong niku wis begitu mati pindah nang ini alam akhirat. Jadi kiamat niku wonten loro, kiamat kubro kali kiamat sughra. Kiamat kubro niku lek kiamat ben lek sing bareng-bareng niku. Kiamat sughra niku wis wong begitu mati niku kiamat sughra. Kenapa? Karena sudah ada pembalasan dari apa yang kita lakukan selama di alam dunia. Nanti lek napa jenenge wong di alam dunia niki napa jenenge pun wonten wonten amalnya, ada baiknya, maka kebaikan itu akan diterima akan dinikmati ketika kita niku sudah masuk ke alam akhirat. Nah, ngoten. Nah, kadang-kadang mikir maling ngeten. Lek encen salat nggih maling nggih kula balekaken. Lek encen salat kita itu tidak memasukkan kita ke surga, lah ngapain kita salat? Sami kali ngeten. Lah lek encen awake dhewe ki mangan, nggih. Toh mben ya arepe mati. Lah kok apa-apa kok mangan terus? Nggih. Kalau kita memang tahu bahwa kita akan mati, lah kok penyakit diobatno. Nah, gampangane ngoten. Lek encen awake dhewe iku lek mangan akhire dadi telek, napa mangan barang? Atau bahkan ngeten, napa mangan pilih-pilih? Wong ra urung lek dadi telek iku padha, nggih. Nah, ra urung padha, napa mangan kok tik milih-milih? Lah niki milih-milih niku bagian saking bahwa kita niku harus bisa menikmati apa yang kita makan. Lah salat niku nggih ngoten. Wong niku ya napa kudu iso ngrasakno nikmate salat. Nah, iso ngrasakno nikmate salat. Makanya dipun ngendikaaken sunnah dukhulu salati binasyatin. Dipun sunnahkan orang itu ketika salat itu dikerjakan dengan semangat. Nah, pun jenengan tak takoki, saniki jenengan niku arep nglakoni salat iku semangat seneng napa
koyok beban ngoten. Koyok beban apa koyok seneng ngoten? Lah wong nyatane ngeten, alhamdulillah wis lega wis mari salat. Nggih, wis lega wis mari salat niku menunjukkan bahwa asale ngangkat beban terus beban niku terus dideleh. Akhirnya kan lega nggih. Jenengan lek misalkan ngangkat wabot ngoten niku terus mari dideleh. Wah, enak lega ngoten nggih. Padha jenengan alhamdulillah wis mari salat. Berarti wis gak duwe beban malih. Beban malih. Dadi koyok-koyok salat niku merupakan beban yang tidak menyenangkan kepada kita. Kudune pada salat niku kudu salat itu dengan binasyatin, dengan semangat. Semangat, wis aku semangat di salat. Semangat di salat, seneng aku. Makanya Kanjeng Nabi niku qurrata ainnya yang membahagiakan beliau adalah salat. Wis kadung mlebu wae salat senenge bukan main Kanjeng Nabi. Koyok jenengan nggih. Wah, alhamdulillah wis zuhur. Lek zuhur ngoten alhamdulillah. Alah kok wis zuhur ngoten nggih. Ya napa biasa kesannya orang seneng dengan datangnya sesuatu niku lah terlihat dari mimiknya, terlihat dari ungkapannya. Nggih. Walhamdulillah wis zuhur. Marono bengi ngoten niku. Wah, kowe salat subuh suweneng ngoten nggih. Biasane ngoten napa? Napa? Alah sik entas mapan nggih. Nggih. Walah sik oleh rong bentel lah kok wis. Nah nggih dadi kaya krungu adzan niku kaya beban nggih. Kaya ana napa jenenge sesuatu yang menjadikan kita niku susah niki. Lah niki mangane coba niki ditanamkan. Masuk sholat harus semangat. Karena sunnahnya ngoten. Sunnah dukhulu sholati binasyatin. Sunnah masuk sholat itu dengan semangat. Li'annahu ta'ala dzamma tarikihi biqaulihi, karena Allah itu pernah memodo niku napa? Mencela orang yang sholat dengan tidak semangat itu kaya wong munafik. Wong munafik itu jare Allah ngeten. Wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Orang munafik iku lek wayahe salat dia laksanakan dengan males-malesan. Aras-arasen. Niku wong munafik jenengan aras-arasen mboten? Insyaallah mboten nggih. Nggih. Aras-arasen niku futur nggih, kendo karo ngende-ngende. Ngende-ngende niki lek ngende-ngende niki biasa nggih. Ngende-ngende biasa ngende-ngende napa mboten ya? Wayah mlebu waktu salat cepet-cepet wudu napa? Napa sik ngoten? Nggih. Lah sik. Lah niki lek cara tafsir tenggene syarahnya wal kasalu al futur wat tawani. Al futur niku kendo aras-arasen. Tawani niku ngende-ngende sik. Lah niki bagian saking lek cara napa jenenge yang menafsiri kusala ngoten niku. Termasuk wong orang yang mengerjakan sholat dengan aras-arasen. Niku lek jare kitab niki, niku jarene bagian saking orang munafik. Ngoten nggih. Walah Pak timbang gak sholat, nggih wis apik timbang gak sholat. Nggih, panggah apik. Wong sholat niku panggah apik. Cuma sing diomongi sakniki wong sing sholat, lho mboten ngomongi wong sing gak sholat. Gak sholat ya wis mboten tak omongi, wis jelas gak sholat niku mesti elek, ya mesti gak apik. Wong niku lek mboten sholat panggah mboten sae. Mboten sae niku kangge sinten? Kangge awake dhewe, mboten kangge wong liya. Wong mboten sholat niku sing rugi sinten? Awake dhewe, mboten wong liya. Dadi mboten usah diomongno. Niku wis lah sakniki sing sholat sing diomongi. Orang yang sholat itu disunnahkan masuknya dengan cara semangat. Ya, semangat. Imam Ghazali ngendika akan wa'lam anna takhsisus sholati minasyawaibi wal ilal wa ikhlasi halillahi ta'ala wa adaiha bisyuruti al-zahirah wal batinah min khusyu'in wa ghairi. Bahkan menurut Imam Ghazali
Itu sholat itu harus dalam keadaan nopo jenis khusyuk, harus bersih. Itu tidak hanya zahirnya, juga harus bersih batinnya. Lek cara Imam Ghazali bahkan wong niku lek sholat kok gak khusyuk itu ya ora sah. Nah, ini bagian saking karena ini bentuk ibadah yang khusus, yang itu melibatkan tidak hanya tubuh tapi nggih hati. Dan ini khusyuk itu merupakan sababun li khusuli anwaril qalbi. Sababun li khusuli anwaril qalbi. Sebab bagi orang itu hatinya mendapatkan cahaya. Wa tilkal anwar mafatihun ulumil mukasyafah. Dan cahaya itu merupakan pembuka saking napa mukasyafahnya seseorang kepada Gusti Allah. Fal auliya illa al mukasyafuna bimalakuti samawati wal ardi wa asrarul rububiyah innama yukashifuna fis shalah. Para wali-wali Gusti Allah itu mereka bisa mukasyafah, bisa nopo mukasyafah, mengerti tentang malakutis sama, malakutil ardi, terus rahasia-rahasia ketuhanan. Itu pasti mereka semua mendapatkannya di dalam sholatnya. Tadi wali-wali ini Gusti Allah niku isok mendapatkan karomah ngoten niku oleh cara awake dhewe. Niku pasti mendapatkan dari sholatnya, bukan yang lain. Nah, jadi lek jenengan pengen dadi wali ini Gusti Allah niku bisa jadi melalui sholat. Jadi sholat itu diusahakno khusyuk. Ngoten. Sebab nopo Allah ngendikaken wasjud waqtarib, sujud dan nopo jenis mendekatlah. Makanya la siyaman fi sujud, apalagi dalam sujud. Makanya sholat itu yang paling inti pada sujudnya. Ittaqarrabal abdu min rabbi azza wa jalla bisujud. Karena dekatnya hamba dengan Allah itu paling dekat-dekatnya adalah ketika sujud. Jadi sujud itu masa terdekatnya Allah, manusia kepada Allah. Soalnya kan ngeten. Kenapa kok tinggi sujud? Karena tiang niku lek sujud itu meletakkan bagian termahalnya, bagian yang paling terhormatnya ke tempat yang paling tidak mulia. Nggih. Wong sirah niku lah paling mulia-mulianya anggota toh. Jangan lek ono arek sampai jundu ngoten kira-kira muring-muring mboten. Cekel ndase pek ngoten nggih. Muring-muring nggih. Wong dicekel ndas niku muring-muring. Kenapa? Karena kepala itu tempat yang posisi yang paling mulia. Niku tempat yang paling mulia niku jenengan taruh di tempat yang paling rendah. Nopo? Lantai tempatnya kaki. Lah wong jenengan niku diutik mbek tangan lho gak gelem. Saiki kok didelok panggenane sikil. Bahkan lek tinggene ting pas jamaah ngoten niku nggih. Jenengan nok soft nomor loro. Ndase niku lek misalkan sing ngarep rodok kemunduran iso kesepak barang. Nah, tapi muring-muring mboten. Ha nggih, cara pas gak sembayang di napa ditemplekno sikil nang ngene bathuk ngoten ya napa? Muring-muring. Tapi ketika sholat boten, kita menunjukkan kehambaan kita paling rendah pada saat sujud niku. Nah, dipun ngendikaken warada annahu arsyul muwahhidin. Jadi sholat itu merupakan istananya orang-orang yang mengesahkan Allah. Istananya orang-orang yang benar-benar mengesahkan Allah. Li annahu yajtami'u fiha anwa'ul ibadah. Karena dalam sholat itu terkumpul berbagai macam bentuk ibadah. Di ibadah-ibadah itu dikumpulkan dalam sholat. Kama annal arsya yajtami'u fi anwa'ut ta'am. Karena istana niku pasti berkumpul berbagai macam makanan. Jadi panganan sing paling macam-macam iku lek di istana mesti komplit. Nah, mboten kaya ana omahe dhewe. Omahe dhewe niku anggere ana sop karo tempe ya wis nyel ngoten tok nggih. Kadang buah ya ora ono ngoten nggih. Nah, lek istana semua macam makanan pasti ada. Lah salat itu dianggap seperti istana. Kenapa? Karena terkumpul berbagai macam ibadah.
Sehingga ketika seorang hamba niku salat, itu Allah langsung ngendika ngeten. Ya ono hamba, ono wong kok salat, Allah langsung ngendika ngeten. Abdi ma'adhfika ataitani bi alwanil ibadah. Wahai hambaku, dengan posisimu yang lemah, dengan kondisimu yang lemah, ternyata kamu berusaha mendatangi aku. Mendatangi aku berarti kita itu sowan nang Gusti Allah. Itu dengan berbagai macam ibadah, yo ngadeg, yo rukuk, yo sujud, yo maca tahmid, maca tahlil, maca takbir, maca salam. Fa ana ma'a jalalati wa 'azamati la yajmalu minni an amna'aka jannatun fiha anwa'un na'im. Dan saya dengan keagunganku itu tidak akan mencegahmu dari surga yang di situ terkumpul berbagai macam kenikmatan. Karena berarti Allah itu janjine ngoten nggih. Mas yo teng ajeng kula sampaiaken, bukan salat yang memasukkan kita ke surga, tapi Allah niku demen lek ana wong salat. Nah, demene Allah niki ndadekno Allah niku rahmat teng ngene wong. Dadi gak salatnya, tapi demene Gusti Allah tengene wong sing salat niku ndadekno Allah pengen nglebokne wong nang kene swarga. Dadi mboten swarga niku dibayar karo salat mboten. Tapi mergo kita manut nglakoni perintah Gusti Allah, maka Allah menjadi rahmat, muncul rasa sayangnya kepada seseorang. Nah, jadi ben mboten gadah pikiran kita niku aku lek salat berarti engko opahe swarga, boten. Tapi mergo kita niku salat berarti kita niku manut nang perintah Gusti Allah. Lamun wonten tiyang niku kok manut, maka Allah niku dadi sayang. Lek sayang engko bakal dilebokne teng kene swarga, ngoten nggih. Nah, pun niku salah satu di antara kenapa kita niku salat kok kudu dalam bentuk terengginas, kudu semangat. Nah, di antaranya lagi wa firahul qalbi min syawagil. Kita harus mengosongkan hati dari berbagai macam kesibukan-kesibukan. Jadi salat niku kudu dilegakno nemen. Jenengan lek misalkan ninggal kompor nggih ben napa jenenge salate khusyuk aja nguripno kompor. Tapi kompor ya kudu ditinggal, gak usah salat nggawa kompor nggih. Salat nggawa kompor niku kelingan kompore niku jenenge salat nggawa kompor. Nggih. Salat nggawa kumbahan, salat nggawa pemean niku berarti napa? Salat kelingan. Kudu dilonggarno segala macam kesibukan sehingga kita niku salat dalam keadaan longgar. Makane salat yang paling utama, salat sunnah niku nggih salat bengi. Salat dalu niku lho nggih. Kenapa? Karena sholat malam itu pasti orang dalam keadaan longgar. Nggih. Lek zuhur kadang-kadang sik kepikiran iki kira-kira kok wis peteng, kira-kira meh udan boga nggih. Sholat zuhur nggih. Pemane asar ket mau gak sida udan, begitu mlebu asar. Waduh iki ketoke tambah nemen iki. Nah, maghrib nggih ngoten, isya nggih ngoten. Subuh nggih ngono. Jadi subuh sing ibu-ibu wis bingung ki kok kira-kira mateng pora lek aku imame kok suwe men iki. Kira-kira lek ngliwet mari sembayang ya mateng pora bapak islah nang sawah iki. Lah niki malah nggawa sembarang kali. Nah, makanya kalau sholat malam niku wong mesti dalam keadaan paling longgar. Lah makane kebanyakan para wali, para ulama niku yang paling diandalkan sholat niku sholat bengi. Nah, teng niku gak ono riyae, gak ono pamere, gak ono napa kesibukan-kesibukan dan itu paling krasa abot. Nah, abot pundi salat maghrib kali salat bengi ngoten. Ayo. Jangan biasa tangi jam 3 ngoten niku ting jeding nguyuh tok napa sak salate. Nggih, nguyuh tok terus balik mancal kemul meneh nggih. Wis jam 3 iku lho, wis jam 3 nggih. Utawa wis jam ngalah kok jam 3 Pak. Wong subuh kurang 4 jam wis sik tega balik.
Wis gak botah ngempet akhirnya terus ndak alas seperempat jam mancal meneh. Nggih, mancal meneh. Lah niki makane wabot salat bengi niku. Mangkane niki dadi napa jenenge andalane para ulama niku nggih niki salat dalu. Pun wa firahul qalbi, atine disepekno saking kesibukan-kesibukan. Terus kemudian khusyuun wa sunna fiha khusyuun bi qalbi, atine niku anteng. Napa bi alla yahdura fihi ghairu ma huwa fihi wa in ta'allaqa bil akhirah, tidak hatinya niku benar-benar hudur, benar-benar hadir di dalam sholatnya. Lah makanya tidak hanya hatinya tapi juga seluruh anggota tubuhnya. Makanya sering kita niku mergo saking akeh kesibukan, saking akeh pikiran, sampai sholat niku biasanya lali, ngoten nggih. Mboten lali artine mboten, bahkan sering lali hitungane. Kadang-kadang lali wayahe rakaat mari tahiyat awal macane Fatihah. Kadang-kadang lali wae ngadeg malah maca Fatihah. Nggih, soalnya meh padha kan mari sujud terus ngadeg tiba at-tahiyatul mubarakat nggih. Nate ngoten nggih. Kadang-kadang lali. Sing sering lali niku jumlah rakaat. Nggih. Iki mau 3 apa 4. Nggih, sering nggih. Pemane salat ijen. Salat ijen ngoten niku. Salat ijen. Utawa imam ngimami bojone dhewe. Niku sering lali nggih. Sering lali. Lah, lek lali niku wonten jenenge sujud sahwi. Ya, sujud sahwi niku sing diwaca napa, Pak? Sujud sahwi niku sujud yang dilakukan karena meninggalkan sunnah ab'ad atau karena seseorang itu napa jenenge memindahkan rukun ke bukan tempatnya, atau dia ragu-ragu dalam sholatnya. Niku sujud, nglakoni sujud sahwi. Nggih, sujud sahwi. Wacane nggih ngaten, wacane ya napa? Subhana man la yanamu wala yashu. Subhana man la yanamu wala yashu. Apal nggih? Lek misalkan mboten apal, nggih subhana rabbiyal a'la nggih mboten napa-napa. Nggih, angsal nggih. Sujud sahwi niku angsal subhana rabbiyal a'la mawon, lek apale niku nggih mboten napa-napa. Pun. Lah sunnah napa ingkang dipun tinggalaken niki wau terus kemudian diganti dengan sujud sahwi, itu adalah sunnah-sunnah ab'ad. Sunnah ab'ad niku sunnah kados napa? Kados napa? Tahiyat awal, duduk tahiyat awal, maca sholawat ketika tahiyat awal, utawa ketika napa? Maca tahiyatnya, at-tahiyatnya, atau baca sholawatnya, utawa mboten maca sholawat kepada Kanjeng Nabi ketika tahiyat akhir, nggih. Kepada keluarga nggih setelah tahiyat akhir, utawa mboten kunut ketika sholat subuh. Lah niki dia disunahkan untuk melakukan sujud sahwi, pun. Nah, jadi untuk sunnah-sunnah sing sanes sunnah ab'ad, jadi sunnah hay'ah niku tidak disunahkan untuk sujud sahwi. Misalkan niki napa takbir salat riyaya niku hukumnya napa, Pak? Lek salat riyaya gathik takbir ping 7 karo ping 5 sah napa mboten salate? Napa? Sah napa mboten? Nggih. Wonten soale kula niku bolak-balik dilapori wong. Nggih, lha wong salat setahun pisan lek keliru lak pantes nggih. Nah, nggih. Jadi wonten ngeten. Pak, niki niku jamaah niku
ketika imam lali gak takbir ping 7 karo ping 5 utawa takbir tapi sing pertama tok sing wis kedua wis lali. Nah nggih, wis lali. Niku mangke terus jamaahane bilang ngeten. Ustaz niki nyuwun dipun baleni. Soale wau lali mboten takbir. Ngono ya dituruti dibaleni. Nah, berarti padha ra ngertine. Nah, padha ra ngertine. Dadi takbir ping 7 kali ping 5 niku hukume sunnah hai'ah. Padha karo maca kabira. Salat iku maca kabira, mboten maca kabira lak mboten napa-napa to. Langsung maca Fatihah, gadik maca kabira. Niku padha salat riyaya mboten gadik takbir ping 7 kali ping 5. Niku tetep hukumnya sah. Nggih. Mboten usah dibaleni, gak oleh baleni salat Id niku pisan ae, salat itu dibaleni. Nah nggih. Lah niki sing baleni ya keliru, sing ngomong ya keliru. Nah, niki makane salat Id niku salate dhewe niki sunah. Masih gak salat ya ora apa-apa wae, encen rame gak usah salat ngoten mawon nggih. Nah niki wong salat Id niku hukume nggih sunnah. Takbir ping 7 kali ping 5 hukume sunnahnya sunnah hai'ah. Lek sunnah hai'ah niku cara ditinggalno niku tidak bermasalah, tidak membatalkan salat, juga tidak disunnahkan sujud sahwi. Ngoten nggih. Niku takbir ping 7 kali ping 5. Nah. Terus lek mboten ate khutbah ya napa? Salat Id kate khutbah. Sah napa mboten? Lek Jumat. Lek Jumat mboten sah. Jumat itu kudu ana khutbahnya. Jadi khutbah Jumat niku hukume wajib. Kalau Idul Fitri, Idul Adha niku khutbahnya sunnah. Nah, niki sunnah. Masih jenengan aku males salat nang masjid, salat di omah, salat Id angsal mboten? Angsal. Lah mangane dhisik kok rame. Salat Id kok ndek musala nggih mboten napa-napa ndek omah ya oleh. Nah, salat Id iku angsal ndek omah. Misalkan jenengan duwe bojo wayu, aja metu nduk. Aja metu ndek kono iki arek lanang-lanang ku ya Allah matane niku. Wis ndek omahe oleh salat Id ndek omah. Nah, bahkan afdol lek wong wedok sing napa sing wayu ngoten niku wis ora usah metu nggih. Lontur gitu. Nah niku. Jadi ingkang dipun ganti dengan sujud sahwi niku adalah sunnah abad. Koyok ninggalno tahiyat awal. Pak lek misalkan ngeten salat zuhur sampai salam lali gak tahiyat awal. Wis salam sujud sahwi mboten? Wis salam iki lempun salam ya napa? Lempun salam nggih pun wis beres wis pari. Los. Nah, lek wis salam lagi eling lho aku mau gak tahiyat awal. Wis mari salam tapi wis ngerokok-rokok lagi eling ngoten nggih. Nggih tetep mboten sunah wis bar ya bar. Wis mantun salate nggih pun beres. Mun mboten wonten tanggungan malih wis gak disunahno. Nggih nggih. Pun niku berkaitan kalih sujud sahwi. Monggo lek ajeng wonten napa pertanyaan berkaitan kalih niki kalih salat napa mawon napa lintune monggo. Wonten mboten? Nggih. Caranya salat khusyuk niku bagaimana? Wah niku kula dhewe gak iso. Paling mboten ngeten. Nggih. Salat khusyuk niku ada beberapa tipsnya. Lek Imam salah satu ulama nggih kula supe. Niku ngendikaken ngeten. Nalikane salat itu bayangno bahwa salatmu itu salat terakhir. Salat terakhir itu berarti wis arepe ilingono bahwa salatmu itu salat terakhir. Dan setelah salat itu malaikat wis ngenteni aku. Nah nggih. Niku cara diantara tipsnya. Dipun ngendikaken malih
nalikane salat iku ilingo awakmu koyok ngadeg nok ngene siratal mustaqim. Nok tengenmu ana swarga, nok kiwamu ana neraka. Dadi lek awakmu kok sampai obah sing gak anu iso kecemplung nok ngene nerakane, nok dhuwure siratal mustaqim. Terus ilingo nok mburimu ki ana malaikat Israil sing ngenteni. Di ketika salat bayangno ngoten niku. Iki salatku terakhir. Bisa jadi nanti aku sak bari salat iki wis gak salat meneh. Nah niki karena hanya di